Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talaqo sallallahu alaihi wasallam khamsan wa salasina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang Al-Ka'bah ta ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy Al-Ka'bah ta ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sidaiha. Krana pecahe Ka'bah. Pecah disuyuli kelan pira-pira banjir al-Abtahiyah kang fungsa tanah Fathah, tanah Fathah, tanah Mekah nih. Kata sama Nariful Fathah wa Takrifuna. Terus Ka'bah kalau bolak-balik matur ya. Zaman Nabi Adam badhe haji, terus Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Dan niku rupa rohwah. Rohwah itu cekungan di lembah atau di lembah di samping gunung-gunung. Jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenis rohwah. Nah niku riyen Ka'bah napa? Nah niku pun dianggap Ka'bah. Nah ini darani suratul ardi bentuke kados napa pusar napa? Pusar dadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Jadi Adam tawaf mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mulane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrojok banyu napa? Kegrojok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu yang normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubuh mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar gunung yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke napa? Ka'bah. Yes ngono pangeran gawe to dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Lan di sana biwadin ghairi bizarin di jurang sing paling dalam. Ghairi bizarin karena tentu Mekah ya, karena banyak bebatuan. Paham ya, kalau balik matur jam-jam niku ya normal. Ya bener ana kramate tapi ya normal. Karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling napa dalam. Paham ya, dadi mulane teng mriki napa lin sidaiha bisuyulil Abtahiyah. Itu tenggene sarah-sarah diterangkan karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Jadi ana banjir, ana udan deras mesti kegrojok banyu dari atas, napa? Kegrojok banyu dari atas. Akhirnya insida pecah. Wa tanaza'u lan padha berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh. Tanaza'u rebutan sapa ngakeh sirah il hajaril aswadi. Ing dalem ngangkat hajar aswad. Jadi gampangane rubuh terus Hajari Aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan, kelintirnya enggak kemana-mana ya, tetap di situ. Paham ya? Makanya enggak perlu ada perdebatan. Ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan atau ndi niku mboten ya tersentralisasi di situ karena dikepung napa gunung. Jadi ya hanya di situ aja Hajar Aswad ceblok. Fakulun mongko saben-saben suwiji ku arada ngarepno sapa kulun rafa'u ing ngangkat Hajar Aswad. Waroja lan arep-arep sapa kulun hu ing raf al hajaril aswad. Ya roja yarju rojaan ya. Fakulun mongko saben-saben wong iku arep ngarepno sapa wong rafahu ing ngangkat hajar aswad waroja lan arep-arep sapa kulun arep-arep hu ing raf al hajaril aswad. Semuanya merasa berhak. Wa azumalan dadi gedhe, wa azumalan dadi gedhe apa al-kilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Wong Arab nak muni omongan kono, omongan kene ini al-qilu wal qaul. Dadi nak maca kudu dadi sitok napa al-qilu wal qaul. Dadi omongan ngene, omongan ini. Jare sing paling tuwa aku paling tuwa, nak jare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke wahane tukaran. Wa tahalafu lan saling sumpah sapa ngake alal kitali ngatasi perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala sobiatu asobia. Semua klan misalnya Bani Adi bela kelompok Bani Adi, Bani Makhzum bela Bani napa? Makhzum, Bani Hashim bela Bani Hashim sini waqawi adil asobia, semuanya sangat asobia. Sumata da'o mengkonuli ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar. Wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar, rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan
diserahno ila yen maring sing duweni pendapat so ibn kang bener. So ibn kang bener wa ila zi anatin. Iki wa anahu. Sakjane niku teng harokat-harokat sing bener wa anatin. Itu mriki wa anahu mungkin napa sing maksudnya ila zi yen so ibn wa ila zi yen anatin. Jadi sing duweni sifat hati-hati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing duwe sifat apa kehati-hatian apa? Napa? Kehati-hatian. Tapi nak temriki wa ana dipaksa nggih saged ila lira yen so ibin wa ana fulan ana tapi boten nah niku maksude pancen niku kados ini Allah wonten sing bener apa Allahin apa fa mongko gawe ya niku ila zira yen so ibin wa unatin wa anatin sing duwe napa kehati-hatian kados niku lho al anat iki maknane apa kehati-hatian. Fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so ibn fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so ibn gawe keputusan ditahkimi awali dakhilan kelan ngekeki hak keputusan bagi wong sing kawitane masuk mimba bisana danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana pengelola Ka'bah asyibiyati kang bangsa Saibiyah niku kula bolak-balik matur pintu-pintu iku darani pintu Babu Bani Saibah, nama lain dari Abdul Muttalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak ngangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu Bani Saibah, Babu Bani Saibah. Terus wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid yang paling populer apa Babu Bani Saibah. Fakana mongko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awal dakhil yen kawitane wong sing mlebu. Faqalu mongko padha ngucap sapa wong akeh hadzal aminu. Hadza utawi iki wa al aminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tis kabehane kita gunabalu nampa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti bisa jenenge urung Nabi Muhammad karena umur berapa 35. Berarti kan Nabi dereng dados napa nabi tapi bentuk gelar napa hadzal amin napa hadzal amin wa kuluna naqbaluhu wa nardo. Wa kuluna disabeni kita unabalu napa kita hu ing hadal amin wa nardo lan ridho kita hu ing hadal amin. Fa akhbaruhu mongko padha nyritani sapa ngakeh hu ing Kanjeng Nabi bi annahum lan sak temene wong akeh rodu padha ridho sapa ngakeh hu ing Nabi. Ya sakjane zaman iki dereng Nabi, pokoke al amin apa? Al amin. Ayakuna entono sapa Nabi sahibal hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadal mulimi ing dalam ikilah barang sing krusial, mulimu barang sing prinsip sing krusial sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadal hukma. Dadi sahibal hukmi wa waliyah. Asine cara ora digawe saja apa ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Paham ya? Cara urutane sebenarnya ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Jadi Nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadal mulim ing dalem ikilah barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren ya, sangat prinsip, sangat pokoknya sangat prestis. Kalau saat ini sangat prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahkan dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawadu amung ngletakna sapa Nabi al-Hajar ing Hajar Aswad fi thawbin ing dalam pakaian. Suma amara mung kono dimerintahna sapa Nabi antar fa ing to ngangkat hu ing saub sapa al-qabailu pira-pira suku jami'an halis kafiane ila murtaqahu maring nggon dhuwure Hajar Aswad. Dadi ben supaya ngrasakno kabeh cara Jawa ditakok sarong Hajar Aswad ning tengah terus kabeh ngangkat lewat pucuke napa sarong cara Jawa walhasil kabeh ngrasakno ngangkat. Jadi Nabi tidak egois, Nabi tidak egois. Farofa'u mongko padha ngangkat sapa qabail hu ing Hajar Aswad ila makorihi maring kon tetepi Hajar Aswad. Min rukni hadi kalbaniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap blingiran-blingirane Ka'bah iku dilano rukun, paham ya? Dadi rukun niku bangunan sing pokok, mulane diarani rukun Islam, berarti sesuatu sing pokok. Jadi blingirane Ka'bah papat iku jenenge napa? Rukun. Nah, sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Iraqi, rukun Syami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani.
Terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad iku. Wa wadu alang ngletakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biasihi kelan astane Nabi asy-syarifati kang mulya. Fi maudhi'i ing dalam panggonane Hajar Aswad al-ana ing dalam saiki. Wa bana lan bangun sapa Nabi hu ing Hajar Aswad. Maksudnya mau kan melok ngangkat, diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat itu sing ngangkat ning posisi atas iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi do kabeh ora rasane napa ngangkat. Bon. Walam maka mulalan semangsane sempurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu afal tabdil. Yang kata wafaqo afal tabdil napa aufaq napa luwih cocok. Terus alimun a'lam napa a'lam. Ala aufaqil aqwali ing atase kaul paling cocok lidawil alimiyati ke wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar Yusmani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring wong salam kabeh. Habis jeneng ulama ribet. Satu orang ulama mun ngajar kula. Ayo jajal nak 40 tahun pasti kita njen salah. Kudu luwih atau kurang apa? Nek ora tau mikir ya enak saman wae napa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahir bulan apa? Enggak jawab. Lahir Nabi kok mikir busuk. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubal kan gak padi mikir. Nah, ya Jawa. Nek kandhani lagi mikir. Mane ora usah sok pinter, ilmune lagi roh wae. Jadi itu kan aneh. Tapi ya mau, pancen wong nggone wong aneh. Paham ya? Jadi ora mungkin nak pas 40 tahun. Nak ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumat Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi rasa bocor-bocor ada ribet. Apa? Ribet. Biasa wae, penting untuk berkat no. Bahasa mengko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa wa ta'ala lil alamin amare wong sak alam kabeh basiron halinge ke berita gembira wa naziron nang ke berita peringatan. Fa amma mengko nyemrambana sapa nabi humeng wong akeh di ruh mau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Jadi intine jare saya berjanji tugas utama nabi basirau wa nazira. Ya semono semuanya dengan rasa kasih sayang di rahmah napa? Di rahmah. Mulane nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyyin ta'buhul marahim napa ala nabiyyin ta'buhul marahim. Ning asase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Temen iki disebut fa'ammahum bi rahmah. Wa kuti alan ten kawiti sapa nabi la tamami setati asyurin maring sempurnane 6 bulan biru ya lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Fakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau niki sapa nabi ruyan ing impenan ila jaat kecuali ana apa ya misafa laki subhin sepadane padange subuh. Atau akan nyinari apa sana nure subuh. Jadi Kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau berani malih ya. Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Iku 6 bulan sebelum itu di mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuknya Jibril. Iku ya sono ning mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wis mimpi. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenenge apa? Fakana la yara ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudi'an isne den kawiti sapa nabi sangka kata ibtada ya terus mabni majul dadi ubtudi'an apa ubtudi'an dadi ibtada di mabni majul dadi apa ubtudi'an dadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal
Wa inna mabtudiam den kawiti sapa nabi biruya kelawan mimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basariyati kang basa kemanusan. Supaya boleh Allah ya supaya ora ngagetno ing nabi sapa al-malaku malaikat disore nubuwati kelawan keceplose kenabian. Fala takwa mong ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dibani 6 bulan sebelum untuk wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku dimukadimah lewat mimpi. Supaya nanti kalau benar-benar nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngipi untuk duit ra kasil. Nah, iku ben ora di duit tenan mboten apa? Mboten apa-apa. Kayak mimpi sering ketemu celek, lek ben antar rabi elek tenan itu biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Jadi iku mukadimah lan mimpi iku juz'un bagian dari kenabian. Meskipun saiki sawono nabi, lha biasane wong dimiteni ben ora kaget napa? Ora kaget. Ya iki napa wa inna mabtudi ar-ru'ya tamrinan lil qawatil basyariyah li alla yaqsa'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu wa khubibalan den senangno ilahi maring nabi apa al-khalau nyepi fakana mengkono sapa nabi ta abdu iku ibadah sapa nabi bihira ana ing buah khira alaya li al-adadiyah ing bengi-bengi sing kena dihitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Mesti ora terus mbalail tahunan itu mboten normal mawon mboten berlebihan. Kabeh ibadah mboten berlebihan. Nah ini apa alaya lial adadiyah. Ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu nabi tentu pakai ukuran paling normal normal. Jadi pertama sing anakno dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tahu bantah nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Jadi sunnah sebagian wong. Tapi nabi jambak boten nate. Nabi normal makasane normal. Tapi ora koyo itu poso perjutok iki ora maksudnya terlalu nek. Tapi ora apa-apa sampe. Ila anata temeka yen teko ing nabi fihi fil khira wa sarihul haqqi. Teplose barang sing hak wa wafalan hone apa hak ing nabi. Nah niki saya itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di Sab'a Asyarata maring tanggal 17 lailatan salat kang kliwat apa Sab'ata Asyara min syahadil Lailatul Qadariyah maring bengi Lailatul Qadar berarti 17 Ramadan. Ya 17. Ya iki hebate Said Barzanji, tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan, wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat lisabin. Ana sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina, berarti tanggal pinten 24 minggu saking Ramadan. Auli samarin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fi badrul mukhayya. Ya mau ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal, mergo piye-piye ketuke 40 tahun. Nek ben 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal. Ya, tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer. Gak populer mergo yo benar alhamdulillah. Jadi sakira roe pokoke nak wahyu kok Roma. Gara-gara roe tunggal akhire kabeh mubalik. Tunggal. Alhamdulillah. Jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet apa. Yo, wae ilmu ngene iki sembarno napa. Krom yo lagi kok geger no. Jadi mulane nak muni sakjane iku nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun. Iku mesti bener ya. Dadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Engko nak muni 40 tahun pas iku syaratnya wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nak kowe muni ngancik berarti Ramadan gak masalah kan? Dekati ya, dekati. Ke Ramadan, Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan. Iku nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe cuma 40 tahun pas mau diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas nabi dapat wahyu, mesti rapat iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan itu berarti urung. Nah, utawa mendingan 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham nggih? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihane loro. Nek milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nah, milih Ramadan ada sini nggih. Ngancik 40 tahun, berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu. Atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Ini memang kaule ngono teng sarah-sarah. Oke milih ndi?
Mikir mati saiki kok milih. Ngurang lagi saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, napa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, napa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan. Dan tetap jatuh pada Ramadan. Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh, Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya? Alhamdulillah, sudah pinter. Kena buku pidato. Untuk berkap loro, no? Satu orang untuk sanggup mulai. Ilmu kopi paste, entah untuk. Pangeran Maha Rahman, ini juga pagi, no? Fakola mengko dawa sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra maca sira. Fa'aba mengko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku umi enggak bisa baca. Fawat to mengko ngrekep. Cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Koto wong Arab nak muni mendekap niku koto. Fawat to mengko dekat sapa Jibril ing Nabi kototan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawa sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra. Fa'aba. Terus Nabi cek gak kerso. Fahot tahu saniatan, mengko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua. Hatta balago sing goto mekom misalnya Nabi apa aja tu kepayahan. Iku sami jahdun itu jahdun semua kamus iku nak ngaruh kasih 2 kali jahdun utawa napa jahdun sami. Wa qatta lan dekap sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Semaka lahu Iqra ya fa'aba. Mengko moh sapa Nabi. Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi dia terus niru Nabi. Aku ora iso maca niru Nabi. Napa itu dikeblek apa? Mana aneh. Ya dadi Nabi ora iso maca. Iku sifatu madkhin to fadilah. Paham ya? Maka Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Anak gue iso maca, pancen yo goblok, napa? Goblok. Yo paham nek dibeto napa? Beto. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama maring perkara sayul kang bakal den tumigakno apa ya alqa yulki terus mati madhel apa yulqa. Sayul kang bakal sineru sintan sing bakal den tumigakno apa ilahi maring Nabi bijamiaten kelan totalitas. Ya bijamiaten kelawan total kita waju bila bulan masuk sapa Nabi ing Jibril dijidin kelan tenanan mesti haden dan ya tegese tenanan waya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan. Iqra Nabi boten saged, kedua Iqra boten saged, ketiga Iqra boten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya benar-benar apa? Siap. Semua fatara mongko nuli. Karena Nabi benar-benar pertama kali itu ngalami seperti itu. Suma fatara mongko nuli napa jeda napa. Ki kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda. Apa al wahyu salah sinina kelawan 3 tahun. Au salah sina syahron utawa 30 bulan. 30 bulan berarti apa? 3 tahun lebih pinten? 12 24. Nggih, pinten? Berarti 2 tahun setengah. Ya 3 tahun atau 2 tahun setengah. Liyasta kau supaya bronto sapa Nabi ilan tisaki hatikan nafahati maring baune atau aromane mengkono nafahat. Nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen. Kados ubi arfin syadiyin manane kelawan wewangi sing banget temer gae. Dadi pangeran yo unik. Pertama Nabi ku takut untuk wahyu. Bareng takut wak kapok. Jenenge takut iku ora kapok. Tapi pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi. Terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu si 2 tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh, padahal tahu kapok. Ya unik gitu. Pangeran ngelola nabine unik. Akhirnya Nabi dongo ya Allah kula kepengin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhirnya yang kedua itu serang gredeg dekne. Wong kangen-kangen iki dhewe napa? Iku cara Ibnu Said berjanji nggih. Summa fasaral wahyu
salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti saki hati kan nafahatis syadiyah. Nanti kena pun ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek sopo. Tapi ya ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nah kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya dimbarno ora ono wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai muka melaku morokhiro nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah di salah sinasaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun, tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah. Berarti sing salah sinan apa? Syahron itu Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al-malak allazi fi khira'in. Tahu ketemu malaikat yang ning khira'. Iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antarané langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fa. Iku wis Nabi gak yo balenin. Yo boten ngendikan ma'ana siqoriin, yo ndak perlu dekapan karena Nabi sing bronto piyam ndak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahran liyastaqa ilantisa jihadikan nafahati syadiyah. Semua unsilat makonuni dan turunna alih ngatasi Nabi apa ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan. Semulan maknanya boten aktif. Bagi Nabi pasiku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan. Simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Mulanya hitopnya pertama ojo kemal-kemul. Kamu harus punya aktivitas. Mau mudaththir itu kiye-kuno maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik. Napa paham ya? Juga bisa makna majaz karena setelah dapat wahyu Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudaththir itu majaz. Maknane kemulan ya belum beraktivitas. Paham ya? Iku teng tafsir ngoten. Wis ora usah sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat, iso majaz. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril dia kelawan ya ayyuhal mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi nu ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknanya tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya difitopi kum fa'angdir. Anak delok kum fa'angdir itu bener makna majaz, napa? Ya kan misalnya ya jam sehe wong sing kemulan singkap kan ndak gitu kum fa'angdir. Kamu jadi nabi kok tengok-tengok wae mestine ya kum fa'angdir. Nek jadi nabi yo mulang utawa yo engzar duwe aktivitas. Terus warab gak fakir. Paham ya terus. Tapi sing bener ya ono makna hakikat, memang nyatane Nabi tahu kemulan, paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna apa majaz. Memang setelah Iqra Nabi belum punya aktivitas sehingga ono perintah napa ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Fakana mongko ono iku linubuatihi kedhe kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temne iku tetep kedhe nubuwah as-sabidiyah ana dadi muqaddimah. Sabek manane disi. Dadi gamane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu ing dadi wis kelar ya. Dadi Iqra iku go muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak jadi nabi ku syarate aktivitas napa ingkar. Dadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir. Dawe Sayyid Badawi bi fakana li nubuwatihi fi taqaddumi Iqra syahidun ala analahas sabiyya. Wa taqadduma lan dadi muqaddimah lan ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bisyarati lan ngekei berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya disyarah eliman amanah bil jannah
wan nidharah liman kafara bin nar. Biasane teng tafsir-tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah. Jadi berita gembira kanggo sing iman dijamin apa? Swarga. Wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara bin nar. Iku jenis bil bisyarati wan nidharah liman maring wong dak kang napa ajak-ajak sapa kanjeng Nabi iman. Terus niki mulai hari ini kalau waca ping 3 kesane cepet. Bismillahirrahmanirrahim wa awwaluman amana. Wa awwaluman dikawetane wong amanah kang iman sapa man lan nabi minar rijali saking kelompok wong lanang balek, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar, niku Abu Bakar Sahibul Ghori kang duweni cerita guwa ketika Nabi delik saka pasukane wong kafir. Mane nak tengene napa syair Khadijah Kubra napa al-musahib fil ghor napa al-musahib fil ghor. Wa siddiqiyah lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj. Disebut apa qadfa siddiqun bitasdiqin lahu. Wa minasibiani utai pertama kali wong iman saka cacile ku Aliun Ali. Gila zaman iku umure 8 tahun. Pokoke perpaute Sayyidina Ali mek Kanjeng Nabi gampang. Ketika Nabi dadi nabi niku umure 8 tahun. Pinten? 8 tahun. Berarti terpaut mek Nabi 32 tahun. Mulane Nabi ketika diimani Sayyidina Ali itu beliau kategorine minas sibyan, apa? Minas sibyan. Paham? Bandingno Abu Bakar mek Nabi mau kacek 4 tahun, kila 6 tahun. Jadi Abu Bakar mek Nabi antarane kaul kacek 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi jadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Nah ini dikategorikan wa minas sibyan, apa? Wa minas sibyan. Ya, mulane wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur rong wayahe napa. Hanya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng karena secara umur dereng kelas masih terlalu muda napa. Terlalu muda. Baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali. Karena saat itu sudah benar-benar layak napa mimpin secara umur. Nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda napa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan saking wong putri Khadijah. Ini kados keterangan kula wingi, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, ya, pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika ya sudah semuanya dinomorkan 1. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minar sibyan, Ali, minar nisa, Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal apa? Statusnya awal. Allah dikang sabata kang neguhna sapa Allah biar lan Khadijah qalbau ing atine Kanjeng Nabi wa waqahu lan jaga sabata wa bi qalbah wa waqa lan jaga sapa Allah ing qalban Nabi. Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Ya lewat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqa. Wa minal mawali utawi pertama kali wong iman sangka kelompok budak sing dimerdekakan iku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqa lan saking budak sing cek budak iku Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman jeneng Zaid bin Harisah karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. Iku amawali. Wa minal ariqa kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham nggih? Wa minal ariqa lan awwalu man amana minal ariqa iku Bilal Allah dirupane wong azab kang nyiksa hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamane Allah sapa Umayyah itu sapa Umayyah. Jadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid disingsa majikane sing jenenge Umayyah. Wa aulalan paparing, wa aulalan maringi kemerdekaan. Wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarane Bilal rupane Abu Bakar minal itki sange kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Akhirnya apa? Abu Bakar lah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debat Abu Bakar be Umayyah lucu. Dadi Umayyah pas ngeberti waktu teng pundi Bilal terus tenggene hari waraji samsi pas terik matahari cilik-cilik kon ngantemi waktu teng Bilal. Masyhur kan Bilal wiridan apa ahad sesuatu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal.
Abu Bakar liwat, kenapa buat siksa? Ya karena dia budak saya dan tidak nurut saya. Tidak nurut kenapa? Karena dia iman Muhammad, padahal tak larang iman kepada Muhammad. Nah, kenapa buat siksa? Karena dia budak saya. Terus dari ini Abu Bakar, lah nek budak empi, ya tak siksa ngurawekku. Regane piro? Terus akhirnya dituku Abu Bakar. Jadi Abu Bakar walhasil fair apa? Fair. Artinya dia nggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Ya Maya ditakoki, kenapa mbok siksa? Karena iki budakku gak nurut aku. Lah kenapa mbok siksa? Mergo budakku. Anak misalnya serah budakmu, aku ya ora nyiksa. Ya wis betul piro. Terus ditarik. Terus itu kok sinten? Abu Bakar. Lha kene wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal itqi ma'aula. Abu Bakar tuku Bilal ya masalah, bolak-balik nulung fakir ya masalah. Wis kunane ku nulung fakir masalah. Barang budak digo mulai wis wireng, elek, kriting, lemah. Mumpat dia tutuki sinten Umayyah. Ketemu Abay Abu Bakar. Sinten? Abi Kuhafah nih sinten Abu Kuhafah. Cung. Iku sapa? Niki budak anyar Pak oleh kutuku. Lah ya le cung, le mugobrol. Tuku budak iku rak kon kerja, mestine sing kuat. Sing ganteng, sing kuat. Jadi nek adol-adol barang lak budak itu kan kon njogo toko, kon apa-apa kan ngoten. Jadi sireng kriting, lara-laranan niku mbok gopo. Ya sakake Bakar wis sakake. Ya Bakar ya jape mungkin wonten gunane. Jadi belum melarat itu memang kamu gak masalah. Paham ya? Masalah. Jadi orang apa selesai di situ, di kitab-kitab besar diterangkan ketika mulai kita koi baik. Jadi cung, nak tuku budak itu sing ganteng, sing gagah. Jadi kena dikongkon, apa? Ini tadi jadi bakul terus orang ireng keriting nggak sentuh males. Paham? Jenenge toko butuh penampilan, apa? Misalnya ono KFC atau Pizza Hut di Joko Tawireng keriting. Terus ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane ra tau. Sama nang ngerti film-film Arab. Bilal ku kelambinan to ora? Mboten. Terus ditiru kangkang itu. Mane kangkang itu anggap ae wong alim ora kelambinan apa niru apa? Niru apa? Bilal. Ya beneran sak irenge ya tenanan. Ya alhamdulillah niru sahabate Kanjeng. Lah iki rokokan, Bilal lu gak rokokan. Paham nak turu ya orang ngono kipas angin. Tapi kalau setuju, jenenge nek mati pangeran ya napa? Dinepati. Ning Umar adir kipas angin pondok ono istintu. Ora usah kuwatir, pondok sugih pangeran apa? Sugih, santai Kang napa? Santai. Tapi sing jelas niku Abu Bakar itu disalahno. Maksudnya kalau ngeyak Bilal mboten kula sing ngeyak iki nyritakno omongane Abai sinten? Abu Bakar. Jadi mboten kula mboten ngeyak mboten iki nyritakno dawuhe Abai. Zaman iku tesih kafir, Abi Kuhafah tesih kafir. Apa kar mbok gopo? Nek tembe kula tumbas, budak nembe kula tumbas. Lah iya, jenenge budak dituku ya sing jalat kuku kuat. Ya senai iso sing ganteng, kena dikongkon-kongkon iki daya tarik. Nah iso sing sehat iki lara-laranan ya diantem watu koyo ngono. Dadi menawa iso rodok pincang, watu-watu pokoke jenenge. Ya sampeyan kan dodot dibuki watu gede. Terus diaret-aret cilik di jaran-jaranan iku kaya apa wis enggak kebayang lah apa. Terus apa kulite melomot kabeh, masyhur. Napa? Lah Bilal ngono iku isih kalah mbek bapake Ammar, jenenge Ammar bin Yasir, Yasir napa? Yasir niku duwe bojo jenenge Sumayyah. Niku awwalus syahidin fil Islam, napa? Iku bapake Ammar jenenge Yasir. Niku ana Jamarot. Jamarot iku napa iku? Bara api. Iku kon guling-guling ning kono nganti mati. Wis rapi kok ben. Yasir kon guling-guling ning bara api sing mengangang nganti barane mati, penyiksaan. Ya nganti kapundhut akhire Yasir. Mulane Nabi nak ngibur keluargane Ammar be apa itu sabron ya ala Yasir fa inna mau'idakum al-jannah. Wis sing sabar sing ya pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Jadi Bilal ngono iki cek kalah saingan mbek jeneng Yasir. Kayak apa sih saya sahabat? Mulane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti mazhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Paham ya?
Kita syukur sesyukur-syukurnya kita di ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama Kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat, orang yang mati-matian belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa aslama mengkonuli Islam sabu Usman wa Sa'dun lan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofia. Amma iku dulur wedok sangka Abba, berarti dulur wedok saking Abba, berarti Sofia iku dulure Sayyid Abdullah. Wa khairuhum lan yane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi iman sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq. Rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wa saqa lan nyirami sapa Siddiq bu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Manane ya iman niku. Jadi mboten minuman fisik itu mboten apa? Mboten minuman fisik mboten, tapi napa iman. Di sana apa anhalahu siddiq rahiqat tasdiq wa taqwa. Wa mazalat an ora sing sira ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan iku samar. Adane wa ashabi itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine ujar napa karena atafife wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ya apa-apa wasabu ya apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh seperti itu makhfiyatan itu samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unjila sehingga diturunno. Iki mabni majul sing kata anjala, mabni majulin apa? Unjila. Hatta unjila sehingga den turunno ali ngatasi Nabi apa fasda bima tu'man. Fasda mongko terang-terangan sira bima lan perkara tumaru kang den perintah sapa sira. Baca ora mongko terang-terangan sapa Nabi dua ayu khalqi lan aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan ora ngeduwi minhu sange Nabi sapa kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan perintah sapa Nabi biroh bima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy cek santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah, wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuh Kanjeng Nabi. Bila ada wati kelan kebencian wa ada lan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi. Wastad jalan banget alal muslimina ing atase pira-pira Islam apa al-bala utuh coba. Kaya jaru mongko hijrah sapa al-muslimun di sanati khamsin ing tahun 5. Nah iki 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilam nahiyatin najasiyati maring kawasan Najasi. Wa hadabalan belani utawa kesusu belani ali ing atase Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, seorang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi dia enggak perlu hijrah karena dibagini Abu Thalib. Sahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaum sanging kaum wa tahamalan joko sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wafahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah pun dite. Wa furidalan den fardana ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian nasaati sang biro-biro mongso aliyati kang mongso bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaraté mbok pira kadare nak bengi diamul lail. Nggih mbok pira kadare sementing nak bengi diamul lail. Iki jenenge apa? Wa furidu alaihi qiyamu ba'din minas sa'atil lailiyah. Semanusi khamung kono li jenata apa iki dikauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furidu lan den pertona aling atas jenati apa rakaatane rakaat loro bil wadate dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyate dalam waktu sore. Setelah peristiwa pertama yaitu mbah pira kadare qiyamul lail dinasa mbek apa nak esuk salat 2 rakaat nak sore
2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Manusia kau menungkuni jenazah iku kabeh diijabi sholawatul khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau filailati masrohu ing dalam malam Isra'e Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo, ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dilail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telu nek dilakoni alhamdulillah. Nek sing ra saleh wis pokoke iku mau. Pas, apa? Pas 5 waktu pas. Gak ono qiyamul lail, ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Nang saleh-saleh sik jalan kabeh no. Kula wong saleh-saleh nak bengi tahajud, kok dhuwur ya qobliyah badiah wis pokoke jalan lancar kabeh no. Sing bener ya kowe, wah iku wis mansur. Repot. Lah ya ledul ibadah abote. Tapi gayane ilmiah iku mansur. Sing mantu wajib, nek apike kuwi ijek sangat. Ya sing mantu iku status wajib, tapi nek kiamul tetep apik, paham tuh. Bocah ngaji ora bener. Ngene ya, sing mantu iku wajib, nek apike tetep bocah kandhane kok angel temen. Ben kono semua gelem Islam sape, no. Gelem Islam salat 5 waktu sape, no. Itu penting ana kentong mlayu, semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune, ngiling-ilingan fafirru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune, ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah. Kudu ana kesusune. Ya nek ana kentong, kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kira isi. Ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai. Nek takoki pangeran, ono rokok gratis mlayu kok ana salat santai. Ribet kan dia jawab. Nek kita kok ono pakanan mlayu. Lho Gusti kok ana salat jemaah iki kan keren no? Keren, mesti imbang loh. Kemudian ada melayu kolor mek tipe-tipe tambah keren no? Ya keren tibane niku. Tapi wae walhasil ana mlayu nih. Maksudnya mlayu ya pokoke ana kesusune apa? Fafirru ila Allah. Dadi nak menuju pangeran ana mlayune, ana semangate. Wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawalin ing dalam pertengahan Syawal min asyiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binut mauti sebab kabudut Abu Thalib apa arrosiyatu musibah. Ya Nabi nyun sewu menungso senajan to dibela Jibril, dibela Mikail, tapi nak pamane kabudut ya susah. Karena piye Nabi didesain unsurnya sebagian dia menungso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi enggak masalah sih kalau Abu Thalib ya karena ada Mikail, ada malaikat semuanya pasti backup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur, napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya backup Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat bi mautihir razia. Nabi ya sangat terpukul, napa? Sangat ya min haitsu innahu tasarun karena Nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah yaitu tidak masalah wa azumat lan dadi agung bimoti lan kabudut Abu Thalib apa arsiatnya musibah ya wis ngono wa talat nanyandini ing Abu Thalib sapa Khadijah baca salah satu ayam sak 3 dino ditinggal mati Abu Thalib kabudut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut pol kan susah. Khadijah senajan putri kan orang kaya, napa? Nek tinggal wong sugih wibawa, napa? Wan banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat, setelah 3 hari Khadijah wafat. Wa syadda lan dadi banget apa al-bala wa bodobo apa al-bala coba alal muslimina ing atas Islam urahu ya dadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Dadi kamu iku bahasa Balawan, pokoke simpul-simpul coba muncul kabeh. Nek wis dadi bahasa Arab misalnya faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa qa'at lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman iku orang-orang Quraisy mayoritas
Semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ana sing disungkani, iku ora ana Abu Thalib, mboten enten Sayyidah apa Khadijah. Wis akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane kosoda napa? Kosoda. Wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi, wa amma lan nuju sapa Nabi at-Thaifah ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah Nabi, Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam, perjalanan bis berapa? 3 jam. Yatu ajak-ajak sapa Nabi Saqifan ing kabilah Saqif. Wis ngono falang gustine mongko ora bagusi sapa wong Saqif bil ijabati lan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Bahasa Arab apa? Falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif le para meneh wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif. Ya aghra yuri ihroan. Wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif di iklan Nabi asufa ing wong goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi di alsinaten kelan pira-pira cangkem bayiaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Faro mau mongko balang sapa sufa ing Kanjeng Nabi bihijarati klan watu. Hatta kudibat singgo napa iku? Hatta kudibat singgo blonyoan. Napa manane iku apa? Mengalir blonyoan didimai iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal iku sikil, anak sandal berdarah ya anak iki aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandale iku napa grotan darah. Saya paham ya. Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab Fusai napa? Hatta khudibat bisdima ina. Lah nak nganti sandale wae rupane merah, berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Yang mulane saniki hukuman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah diantemi. Saiki dicucuk disangoni kecangkeman. Paham ya, Bang? Wis sangone 20.000 lah iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya, Bang. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya, Bang. Bocah ora tau ngaji. Paham ya, dhisik jenenge dakwah diantem. Lah ora sambut saja. Ngono aku kode tanggamu, aku nak latihan nyanyi antemi. Malah ribet tuh anak-anak. Wis saiki alhamdulillah baru kawon dakwah ora diantem. Dhisik Nabi dakwah seperti diantem. Faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima'ina. Mane ikhlas itu dilatih mbek ilmu, napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sampe nak ngaji sejarah ngeten iki, ape Arab-Arab dikai masyarakat kan izin. Masyarakat tidak menyakiti hati sudah luar biasa. Soalnya lagi masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira Arab-Arab dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa uzu fi sabili. Saiki enggak. Masyarakat juga nyakiti dia ini minta keman, minta diperlakukan khusus, aneh-aneh. Raimu ya rayu umum kok perlakuan apa? Khusus. Rayu ini rayu umum, ilmune ya pasaran. Kok perlakuan apa? Khusus. Mungkin Nabi kekasih pangeran ganteng, wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Bener rayu selek kaya kowe. Santai wae cara luka apa? Santai wae. Wah, saiki luka elek, sudah elek tenang wae. Yo, dadi Nabi itu sakit tenang bareng teng Thaif, malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat bidima'ina. Jadi nanti sandale berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nanti khudibat koyo diblonyo. Ngarep nak muni hidup ku diwarnai napa? Kayak kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total iki apa khidok apa khidok suma ada mengkono bali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tamari Mekah hazina hale wong sing susah fasala mongko takok utawa minta bu ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlati ahli yang merusak penduduk Mekah zawil asobiati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener. Ini semangat kelompok sing ora bener. Kanjeng Nabi ketika bali ini Mekah dari Malakul Jibal jadi sidang Abi Kubair beko Aiquan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi. Wong kok gorono kekasih
Ya, jadi Nabi faqala mengko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman, anak putune aku arep-arep iman. Jadi ini sak temene ingsun arju. Iku arep-arep sapa ingsun ayu hija ento ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir. Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah. Wah, masih saiki cek kafir ra perlu mbok pateni. Saya masih berharap anak putune dadi Islam. Sang itu nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat gak buhul marahim. Wong musafe disiksa Nabi tetep boten angsal. Isowe bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrijallahu min asfabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrijallahu min asfabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mulane riwayat bil makna ini ya angsal ya. Riwayat bil makna ini apa? Angsal asal boten Quran, asal boten apa? Quran. Tapi nak hadis niku angsal riwayat bil makna.